Muat kristal iki lur, lilin kristal lur, ayo lek das. Wis mendang mendung. Sak bakdo. Mung tekante kontrak go, ora sida tuku lilin. Ambiar iki lur, kristal iki lur, ready lilin kristal. Piye lur? Sida butuh ora aja mung tekante kon wae. Mbak terus bingung muat akeh. Nek udan bingungi. Muat meneh lur, selamat menjalankan ibadah puasa. Jumat berkah. Selalu bekerja, jangan lupa beribadah. Pokoknya muat lilin, oke sidik dimuat. Bendino muat lur. Nggak usah ngubak dong, ini lho Mas Gondrong harus tukuk lambi. Orang burkaos hadiah wae lur. Ini lho muat lilin lur. Sing disik ojo meri, sing keri ojo rebutan. Ojo bangga yen uripmu isih disponsori wong tuamu. Apa menet disponsori moro tua lur. Wah, ambiar lur. Ayo lur, iki liline lur, pupung ready lur. Pupung ready, pupung longgar. Ayo lek das. Sesok-sesok selat telat-telat liline lur. Ayo lur, das lur. Lek dikirim iki lur, pupung selo lur. Sesok barangnya wis entek lur. Ayo lur, cepet lur. Besar kecil pokoknya dilayani. Harga istimintil pokoknya lur. Oke sidik dikirim. Pokoknya selalu bersyukur, selalu bersyukur. Jangan lupa beribadah. Rezeki wis ana sing ngatur lur, ora usah gusar. Ndak dikira ora duwe iman. Kabeh percaya Gusti Allah lur. Ayo lur.